goleki bot abote kepengin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lupa ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku ngopo biyen kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase ku goleki bot abote kepengin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase nggih pamundutan saking Titang Salam menika nyuwun pamit mulih bol-bolo king Salam Pitang badhe kondur menika badhe jagong. Nah, enak jagongan gimana. Ditinggal mriki nggih. Ndereke sugeng tindak sedherek kula ingkang saking Salam Pitang. Oh nggih. Mbah Yatinem nyuwun pamit mulih. Oh nggih. Oh nggih, nggih tembut derek bar Mas. Derek bar nggih. Iki sing Titang Salam nyuwun pamit. Dereng bar iki nggih. Mas, mangke Mas Adi Setumbak nggih. Kalian Mas Wawan saking Jelangkup dereng mangke. Nggih, oh nggih nggih. Lodang datuk mangke. Nggih.
Nggih. Wilujeng tidak sederek saking Titang Salam wilujeng wonten ing perjalanan dugi dalemipun suwang-suwang. Matur suwun rawuhipun. Menika pamundutan saking Mas Agus saking Babat nyuwun lodang datuk mangke mandhapipun wonten Jambu Alas kalian sepotipun Mas Wawan jumeneng mriki mangke nyuwun napa nggih monggo dipun garap lodang datuk dados Mas mandhapipun mangke Jambu Alas pamundutan saking panjenenganipun Mas Yadi saking Bukak. Pamundutan saking Mas Yadi saking Bodak nyuwun Jambu Alas dados. Mangke mandhapipun sesideman pamundutan saking panjenenganipun adik kula Wawan ingkang niku saking Dilakop. Terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayange arep atiku pengen dadi bojone terus kelingan ramah kadung tresno nelongso rasane ati karep atiku pengen lakon ngeloni pupus gedang omah lawa nggih. Monggo dados bae. Mangke mandhapi
Wau sesi deman rumiyin. Nah, sesi deman Ketawang, sesi deman saking panjenenganipun Mas Wawan. Nah, kami jeneng saking Indragum mangke mandhapipun napa? Pupus Gedang Omah Lawa. Nggih, monggo dados. Monggo Ketawang sesi deman dipun jogeti nggo. Pasukan joget monggo jumeneng. Dipun ramekaken monggo. Kagem Karang Taruna karya mandiri saking dikungkir monggo jumeneng sedaya. Mandhapipun sapa to? Gelo niki pinangkane pamundhutan saking Mas Santo. Mangke mandhapipun perahu layar nggih monggo. Gelo mandhape teng perahu layar. Pinangkane pamundhutan saking Mas Agus saking Babat. Agus bodho gak njaluk pundi nggih. Nah, oh, pateni. Good.
bete kepengin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti karepe ati pancene ora tresno mbok ya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli layar Sumu biar monggo terus. Ibu ini kan sapa? Kinan ta. Nah, Sumu biar. Niken Salindri. Sing tau-tau sing tau-tau
Sekar Pucung. Dados. Nah, nggih monggo. Agus budak karo njaluk Agus iki. Tadi apa jadi ngene. Nah, ado kok budak. Mosok ae iki. Adikku lanang iki. Apa? Rondo gantungan mantap iki. Syukur awet ngersane Sekar Pucung dadi tambah ati bingung lipure rasa mureyu warna basuki mandhapipun rondo gantungan Mas rondo gantungan dados panganane pembuka sangat gede kula Agus ayu jenengmu sapa sliram kupit dawara sebodro lilan nono aku ngemis tresno dawang ayu klapa muda legan nono Sesi deman dados monggo. Monggo sanesipun Karang Taruna. Nggih. Karang Taruna nipun Taruna Karya Mandiri, monggo. Jumeneng sedaya. Sing di rumah metu ayo joget. Ayo terakhir ayo. Lima
Monggo. Karang Taruna jumeneng. Saking Semaya lor apa kidul? Lor apa kidul? Lor apa kidul? Oh nggih monggo. Semaya lor nyanyi nyanyi dhewe pernah. Oh nggih monggo. Oh nggih ya siap Karang Taruna saka Etan sak. Bibare niki mengke Mas Warsito, Mas Kifli. Nah, terus sapa neh? Dharma Hermawan, Maryono. Terus Gudul Suprapto. Mangke getosan. Eko monggo nyoto. Jumeneng sedaya monggo. Bagus ya joget efek. Saking panjenenganipun Mas Hermawan Karang Taruna nyuwun apa mau Karang kates mandhapipun kapelut nggih monggo dados monggo Pak dipun garap Mas Marmo monggo Sinden nak dudukne iki piye to Karang kates mandhapipun kapelut monggo dados nggih ketawang Karang kates mandhapipun kapelut monggo monggo Karang Taruna karya mandiri monggo jumeneng sedaya joget ayo aja nonom ayo terakhir ayo ini buatan Mas Dek monggo sedaya Karang Taruna sak bibare niki mungkin Mas Tarman sak keluarga Mas Tarman ngainem Mas Prapto terus itu malih bau makanya jumeneng sedaya monggo Mas Subrit monggo jumeneng
karo sliramu batin iki anane tansah remu rasa tresno kang kaendem sarwa mikir ati tapi iso tetep kaya rapi sama sati saged kaji tansah andut tati nanging aku wedi bloko pungkasane kemahan lara tresno senajan adoh yen andulu nanging saged sajrone atiku dan tresno iki wis minodrat sademo kapai nek kesuwen ra nyanyi wis lali Kula sawah sapa ngandut datano atiku wis kapelut sae babunga rasaku lamun bisa jajaketan sliramu Ji, matur juga dulu. Mas Tarman, penjelasan Mas Tarman jumeneng dipun dherekaken kalian Mas Prapto Gundul, Mas Jumprit, Mas Yahmin, kalian Mas Eko, monggo jumeneng. Mas yang inem Budi, monggo jumeneng sedaya. Ah sing di omah diderekne sedereke mawon, monggo. Mbah Foniran monggo jumeneng. Nah, ayo. Kalih pemuda Karang Taruna karya mandiri monggo. Jumeneng sedaya. Eko, ayo ngadeg. Nyoto yo ngadeg. Yo. Kairingan Gending Lung Gadung ingkang sampun dipun tumbas nggih. Oh nggih gendinge ingkang agungan dalem. Nggih monggo. Lung Gadung, monggo joget bareng. Ayo. Pak Yahmin monggo jumeneng. Dulure lanang kabeh ya mumpuk. Masnya inem ndi? Ayo Mas Farsito jumeneng ya. Nggih, Pak Poniran monggo jumeneng. Kula minum bisikan saking tukang ndang monggo Mas Poniran jumeneng monggo. Oh gak iso ayo jumeneng. Dhewene ayo ngadeg. Ayo tato, ayo. Oh gak apa-apa ya. Prataruna Enek wantune isin. Putri ayu tansah dadi ati besok kasepetan uga bisa aku sesandingan pidolong kadung
Pamendutan saking Putu Kulanang Mariano nyuwun ketawang kembang Probolinggo. Sabar iki Kipli ayo, Pli ayo nyuwun Pli. Jaluk di ayo. Kipli urung jaluk mangkok. Ha. Ayo. Sabar iki mudune apa ya? Ayo garap ketawang Probolinggo dados. Dan kene apa? Oke, Mandapi grojokan Banyuwangi. Mandapi pun grojokan Banyuwangi.
Nggih, hantepe ati Mas Jumret ingkang nyanyi. Menika minangkani kalian pamundhutan Mas Hermawan. Nggih, monggo hantepe ati. Coba mrene adik bojoku sayang. Wonge siji kandhang lan pangan